kal barnamijil khamis wa hiya mau'idatul hasanah. Hayya nastami bil mau'idatil hasanah alladhi sayuqaddimuha lana al-mukarram asy-syaikhul hajj Ahmad Zubaidi min Banyu Putih wa li hadratil mukarram asy-syaikh al-hajj Ahmad Zubaidi falyatafadhal ilaihi mashkuran. Berlanjut acara yang kelima, yaitu Mu'idatul Hasanah kepada Kiai Haji Ahmad Zubaidi dari Banyu Putih. Waktu dan tempat kami persilahkan. Al-Badru alayna bi'azali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing mburi semangat, sing arep ora muni, Pak. Isan malih nggih kersane semangat nggih. Kados sing semangat dipun wisuda, mugi-mugi sukses donya, sukses akhirat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Banser tumbas nanas, sing salame banter dongake utange lunas, sing wamine seru utange akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam wa aujaba alaina bis-salati waz-zakati was-siyam wa amarana bil ittihadi wal i'tisami wasilatil arham. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladhina yatamassakuna bisyari'ati wal hikam. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayah sadaqallahul adzim amma ba'd. Wonten ngersanipun para kiai, para alim, khusus wabil khusus dumateng Romo Kiai Haji Afandi. Piyambakipun niku adik kelas kula, Pak. Tapi luwih pinter, luwih sugih, luwih mutabakhir, santrine luwih akeh. Dalam hal ini iri sing angsal niku sing kados ngeten, iri tapi untuk napa jenenge kemajuan ilmune pun Gusti Allah. Mugi-mugi tansah dipun paringi panjang umuripun, pun paringi berkah manfaat ilmunipun, amin Allahumma. Para kiai ingkang lentu, ingkang mboten saged kawula sebat setunggal-setunggalipun, ingkang kawula hormati, wali santri ingkang hadir wonten ing mriki ingkang kawula hormati, saha para santri khusus dumateng wisudawati Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiin. Kula krasa mrinding soale niki kados teng Lirboyo ngeten nggih. Mugi-mugi tansah angsal sawab berkah saking Mbah Yai Karim, Mbah Kiai Marzuki Tahlan, soho Mbah Kiai Mahrus Ali, Mbah Kiai Tris Marzuki, amin Allahumma amin. Poro pinilenggah sedoyo, kakung putri sepah aneh mingkang kita remartan. Pertama kepareng monggo kita sarengan ngerausaken syukur wonten ngerso dalem Allah subhanahu wa ta'ala, ikraron bikauli alhamdulillahi rabbil alamin.
kita tasih dipun paringi teteping iman Islam soho kesehatan. Iman Islam boten sehat boten dugi mriki nggih. Jenengan Islam iman tapi boten sehat kira-kira dugi mriki boten? Boten. Tapi sehat tok boten iman kali Islam nggih boten dugi mriki. Husnudzon kula sedaya sing rawuh wonten ing mriki insyaallah dipun paringi iman Islam soho sehat. Amin Allahumma amin. Kayak adik-adik santri pingin sehat terus mboten? Salah nek pingin sehat terus nggih. Jenengan ngertos Fir'aun. Fir'aun niku urung tau lara. Lara pisan mati, Pak. Berarti sampeyan sehat terus berarti donga kaya Fir'aun Kanjeng Nabi Muhammad mohon priyang nggih. Akrodul basya riyah ngeten nggih. Dados lara ta mugi-mugi dipun paringi waras. Amin Allahumma amin. Solawat menopo dini salam mugi kanjuk katur rumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sedaya kita ikuti syariat-syariatipun ing antawisipun kita tolabul ilmi punika merupakan setunggalipun syariat. Syariat nek sholat punika fardun, poso niku fardun, zakat niku fardun, haji niku fardun, tapi tolabul ilmi faridotun, faridotun banget oleh diverdoake. Tak sing wonten wingking niku jenenge tak mubalaghah. Nek cara jenengan pun mlebu ilmu juman utawa jaurul maknun niku mboten tak muannas. Tolabul ilmi utawi luru ilmu iku faridotun banget oleh diverdoake. Ngungkuli sholat, ngungkuli poso, ngungkuli zakat, kronten ilmu meniko dadi pondasi. Sampeyan sembayange dadi api mergo ilmu, sampeyan sodakoe dadi ikhlas mergo ilmu, jenengan ibadahe sregep nggih niku saking ilmu. Mila mekaten mugi-mugi tolabul ilmi kita wonten ing pondok pesantren Hidayatul Mubtadiin punika minangka kita nglampahi syariatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten kita punika dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad niku seneng, Pak. Seneng. Boten kados nabi-nabi yang lain. Kita dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad punika merupakan sebuah keistimewaan. Onten sing pernah mau dibak, enten gih, dibak, burdah gih enten. Datang jelamprang jenenge berjanjian enten gih, dibak yo berjanji, burdah yo berjanji. Enten pokoknya numpake Honda, Honda ne Yamaha, kadang Honda ne Suzuki enten gih. Kadang tuku Sanyo tapi mereknya nasional, entera. Padahal dibak kali burdah ni ku benten gih. Teng dibak niku dipun ngendikaaken ngeten bahwa umate ciri-ciri umate Kanjeng Nabi niku sulusiyat kulunal jannata bighairi hisab. Ciri-ciri umate Kanjeng Nabi tertulis wonten ing kitab Taurat nganti Nabi Musa niku meri dumateng Kanjeng Nabi. Umate niku mlebu swarga kabeh, Pak. Umate mulane dados umate Kanjeng Nabi merupakan satu hal yang istimewa. Lah mugi-mugi kita mangke sedo tanti dados umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Sulusun utawi sing sepertelon umate Kanjeng Nabi iku yadkhuluna mlebu aljannata ing swarga bighairi hisab. Nek umat Kanjeng Nabi 3 miliar berarti dapat dipastikan sing sak miliar mlebu swarga tanpa hisab. Kira-kira sampean kabeh mlebu umat Kanjeng Nabi sing tanpa hisab ora kira-kira? Oh, ora ngandel koli tukaran karo kancane, wali santri koli karo bojone cok gelut barang kae balang-balangan piring barang glendengi barang nek wong wadon nggih. Koyone kok mustahil, Pak. Niku jatahe para sahabat, para tabiin, para ulama, para aulia. Nek kira-kira sampean karo nyong kok kira-kira aduh, Pak nggih.
aduh ya. Tapi tasih onten kesempatan yang kedua bahwa umat Kanjeng Nabi yang kedua, pertelon yang kedua, wasulusu yatuna bidunubihim fayughfaru lahum. Sing sepertelon kedua niku yatuna soan sapa umat Kanjeng Nabi bidunubihim kelawan gowo dosa, kemudian fayughfaru lahum. Anggone tak niku cepak nemen nggih. Ketika nggawa dosa tapi mati punika dipun paringi pangapunten dening Gusti Allah. Berarti sing 2 miliar nggih mlebu swarga mung dalane beda. Niku. Berarti umat Kanjeng Nabi nek 3 miliar mawon sing jelas sak miliar tanpa hisab. Sing sak miliar maneh mlebu swarga nggih, tapi nggawa dosa. Cuma ora sempat disiksa teng neraka, kemudian fayung faru lahum. Lah kita punika nggih ingkang dados tiyang ingkang kita harapaken yang kedua punika, mugi-mugi kita punika walaupun mangkeh sedo gawa dosa tapi sedonipun dipun paringi pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lah pangapunten sing kados pundi punika? Niku diantaranipun tiyang ingkang belajar ilmu, tiyang ingkang nyekolahke anak teng pondok pesantren, niku dosane di ngapura. Amin nggih. Sing luru ilmu kae sing diwisuda karo para santri dosane di ngapura. Sing mulang ilmu nggih dosane di ngapura. Wong tuwa sing nyekolahke anake teng pondok pesantren nggih dosane di ngapura. Niku hak nggih. Kulo mangkeh badhe cerita kalian niku. Sing terakhir umat Kanjeng Nabi niku sowan dumateng Gusti Allah gawa dosa akeh nanging atine tasih wonten setunggalipun titik iman dumateng Allah, insyaallah nggih bakal mlebu swarga ning cuma dilebokke ning neraka riyin. Ning omah jenengan duwe lemari pakaian ora ana nang kamar. Gadah nggih. Sing nang pondok duwe lemari pakaian nggih. Kira-kira nek kelambi kotor dilebokke lemari mboten? Mboten. Lah sami nek ana wong mati nggih sing nggawa dosa akeh dereng sempat di ngapura, kira-kira wong mati sing kethoh niku dikumbah mboten? Nggih, dikumbah teng neraka riye. Nek rinso nggo gawe ngumbahi kelambi, nek teng mriko ngumbahe tek kala jengking karo napa mbroh nggih. Nah, mugi-mugi lan iki umat Kanjeng Nabi keseluruhan niku mlebu swarga insyaallah. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun niki kula badhe matur saiki man ahabbani kana ma'i fil jannah. Intine cuma setunggal wong sing seneng karo ingsun jare Kanjeng Nabi, kana mongko ana sapa wong iku ma'i bareng-bareng ingsun fil jannati ing dalem swarga. Saiki pertanyaane sing seneng karo ingsun bakal mlebu swarga bareng-bareng karo ingsun jare Kanjeng Nabi. Pertanyaane kabeh santri karo wali santri sing mriki niku seneng mboten kalih Kanjeng Nabi? Seneng. Pembuktiane seneng pripun jejal? Sing seneng ngacung, Pak. Kula mboten ngacung Kang Pendi, kula mboten ngacung. Ngacung, sing ora seneng berarti ora ngacung. Berarti ora seneng, Pak, jeneng Kanjeng Nabi. Sing seneng kalih Kanjeng Nabi ngacung no? Ngacung. Ngacung, pokoknya sing ora seneng ora ngacung purah. Ngacung nggih, ngacung. Seneng kalih Kanjeng Nabi nggih, ngacung. Anut kula nggih, anut kata-kata kula nggih. Anut kata-kata kula diputer, puter. Puter nggih. Jenengan ngemeke dagu, Pak. No, ngemeke dagu, ngemeke dagu. Ngemeke dagu ki bathuk jenenge ngerti ra? Tak kon ngemeke dagu ngemeke ba tok lha iki Pak Pendi Hijal, Pak Yai. Kadang santri niku sing ditiru niku ora cuman sing di ora cuma ngrungokke swarane Pak Yai tok, berarti karo ngerti tingkah lakune Pak Yai karo Bu Nyai karo ustate. Buktine kula berarti matur kawit salam nganti mau nganti sekan niki ora rungokke jenengan delokke kula tok berarti ra sing mburi. Buktine tak kon ngemek bathuk jenengan ngemeke dagu ngrungune napa Bu? Nah, ngrungune kemek bathok apa kemek dagu? Dagu, tapi niki dagu niki. Niki jenenge bathok. Kula padahal ngongkon kemek
dagu. Lah niku kadang-kadang wong niku lebih tiru dumateng kelakuane daripada omongane. Wong tuwa nggih, wis usah pondokke sementing nangane salat bae dikon salat. Wong tuwa kok ngongkon anake kon salat ning omah nggih, tapi wong tuane ora tau sembayang, kira-kira anake gelem sembayang mboten? Mboten, lah. Wong tuwa ora tau ngongkon kon sembayang sama sekali karo anake. Tapi dia memberikan suri toladan sholat terus, insya Allah anaknya tiru boten? Tiru lah niku kadang-kadang wong anak-anak niku sing sepisan tiru maring wong tuane, nek wis dilebokke teng pondok tiru maring komunitas pondok insya Allah. Lama-lama wong niku akan tiru kepada lingkungan masing-masing. Buktine dadi ana wong tuwa ning omah misale duwe anak cilik ngongkon-kon salat isya, wong tuane sik nonton drama sinetron, kira-kira anake gelem sinau mboten? Mboten. Wong tuwa kon ngongkon anake kon do maca Quran, tapi wong tuane ora maca Quran, anake ora bakal gelem maca Quran. Lah mulane niki penting, karena tingkah laku itu kadang-kadang membekas kepada putra-putri ini pun. Sami kalian yang senior juga sama, bisa ditiru oleh yang junior-junior. Jadi pondok ini pun delok seniore. Nek seniore sopan kalih, seniore takdim kalih ustate, insya Allah juniore ini pun bisa dikongkon, Pak. Nek seniore niku kali Mbah Yai niku wis dateng lir boyone ono Mbah Yai liwat terus mandek katus ngeten niku. Niku juniore tiru karepe dhewe. Mboten enten sing ngongkon, nggih. Mboten enten sing ngongkon. Mila mekaten niku sebagai kebiasaan. Oleh karena itu monggo santri-santri kita dipun didik kanthi disiplin bareng-bareng nggih kanthi napa jenenge donga dumateng Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi tansah paring berkah rahmat lan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula lajengaken nyuwun doa Fatihah kita sareng-sareng dumateng Rama Kiai Haji Abdul Karim nggih, Rama Kiai Haji Marzuki Dahlan lan ugi Rama Kiai Haji Mahrus Ali, Mbah Kiai Idris Marzuki, Mbah Kiai Imam Yahya Mahrus, mugi-mugi kita sawab kesawaban berkah manfaatipun ngeten nggih. Ridho illahi wali syafaati Rasulillah ila hadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti thumma ila hadrati jami'i auliyaillahi ta'ala na khususun ila sayyidi syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jilani, syekh Abil Hasan Asadili, syekh Junayd al-Baghdadi, Abu Hamid al-Ghazali, thumma ila hadrati Mbah Kiai Abdul Karim, Mbah Kiai Marzuki Dahlan, Mbah Kiai Marus Ali, Mbah Kiai Hasyim, Mbah Kiai Khalil Manggalan, Mbah Kiai Nawawi Banten, Syekh Zaini Dahlan, wa jami'i awliya illahi ta'ala, wa jami'i masayihina a'adallahu alayna min barakatihim wa raka karamati masyafa'atihim. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kalian dungo sarang-sarang kalih dilagu men serem nggih. Rabbi fanfa'na bibar واهدنا الحسنى ربي فانفعنا ببر واهدنا الحسنى وأمتنا في طريقتي ومعافاتي Robbi duh pangeran ingsun fanfa'na. Fanfa' mugi-mugi paring manfaat dumateng kita. Bibarkatihim kelawan berkahe Mbah Karim, berkahe Mbah Marzuki, berkahe Mbah Mahrus, berkahe Kromo Kiai Effendi. Wahdinal husna lan mugi-mugi paring hidayah ing kita sapa Allah. Bihurmatihim kelawan kita gadai rasa hormat dumateng poro masayih, khususi masayih lir boyo.
wa amit sena lan mugi-mugi kita nan mangkeh sedo ala tori kotihim netepi dalane poro masayih kalau wau seneng boten kita ilmu ini paringi manfaat ye, kelawan berkai poro wali poro masayih kita diparingi hidayah hidayah ini ku penting ye. Bihurmatihim kelawan kita ngurmati poro masayih wa amitna nek wis kita mati ya Allah mugi-mugi kita bakal mati ala tori kotihim netepi dalane poro masayih wa amitna fitori ala tori kotihim wa muafatin minal fitani lan den selametaken saking fitnah niku bejo-bejone wong bejo-bejone wong niku nek wong duwe guru soale adinu al isnad agama niku nggih sanad lah kita niku duwe sanad kados Pak Y Effendi niku duwe sanad Pak Y Effendi muridipun Mbah Kyai Idris Marzuki Mbah Kyai Idris Marzuki niku muridé Mbah Kyai Marzuki Dahlan Mbah Kyai Marzuki Dahlan muridé sinten Mbah Abdul Karim Mbah Abdul Karim muridé sinten muridé Mbah Nawawi Banten Mbah Nawawi Banten muridé sinten muridé Syekh Zaini Dahlan Syekh Zaini Dahlan muridé sinten muridé Syekh As-Sanusi sing ngarang kitab Sanusiyah Syekh As-Sanusi muridé sinten Al-Bajuri sing ngarang kitab Ummul Barohin Syekh Al-Bajuri muridé sinten terus sampai Abu Hamid Al-Ghazali sampai Abul Hasan Al-As'ari sampai Sayyidina Ali niki urutane wonten terus Kang Pendi Pak Pendi niki dados duwi ilmu Fatihah duwi ilmu tentang hidayah niku nggih saking Mbah Kyai Idris biyen sareng mondok kalih kula nggih saking Mbah Kyai Idris Mbah Kyai Idris saking putih saking Mbah Marzuki jadi ilmu niku dipertanggungjawabkan al-adain al-isnad agama niku nggih kudu nganggo sanad soalnya bakalnya kita mati niku menurut rombongan masing-masing rombongan guru nih masing-masing nah awak dhewe rombongan Mbah Kyai Abdul Karim dia mangke nderek Mbah Kyai Abdul Karim teng Quran dipun ngendikaken wasiqal ladzina taqau ilal jannati wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumara mangke teng swarga niku kita digiring menurut bendera masing-masing lah bendera niku itu sinten nggih wonten benderane Mbah Hasim nggih wonten benderane Mbah Kyai Abdul Karim lah mugi-mugi kita nderek-nderek benderane Mbah Kyai Abdul Karim amin Allahumma amin senoso wong elek sekalipun nek wis seneng karo ulama niku eleke niku ilang coba jenengan bayangke beras sak karung ana krikil jumlahe 10 beras sak kandi nggih ana krikil kula krikile sing elek nggih leboke teng karung niku jenengan ngomongnya karung beras mau karung krikil Pak karung beras dadi sing krikil kados kula niku katut dadi beras sampean mlebu golongane wong-wong sing elek-elek kae gembulane ana sak kandi krikil sampean wong apik kok mlebu mriku nggih ora wong apik mlebu mriku 20 iji berase sampean dadi beras kan wong apik nggih mlebu tenggen kandi krikil niku jenengan dadi rombongane krikil apa rombongan beras krikil mulane senoso awake dhewe niku elek tapi di hadapan guru kita tetep nggih badhe nderek-nderek rombongan niku manfaate kita nyuwun berkahe para guru ngeten nggih kados kula kedah cerita Pak meniki wau kula sanjang bahwa luru ilmu nggih sing luru ilmu sing biayai luru ilmu nggih sing mulang luru ilmu niku dalane mlebu swarga. Wonten setunggalipun cerita teng kitab niku kathah masyhur jenenge Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Syekh Abdurrahman niku tugase napa, Pak? Pekerjaane setiap hari niku tukang nduduk kuburan. Jangan mriki wonten sing tukang nduduk kuburan niku nggih. Jenenge Durrahman. Al-Haffar niku bahasa Arab sing tukang nduduk kuburan. Umure pinten Syekh Abdurrahman niku? 46, Pak. Tukang duduk kuburan. Onten setunggalipun dinten, onten tiang estri, niku teng sowan teng Syekh Abdurrahman Pak Durrahman anak kulo sedo, tolong jenengan duduk ke kuburannya anak kulo rong jamane, aku Pak Mene. Mon, rong jamane anak itu kok Pak, digawa krondo, ibu enang arep dewe.
begitu anake niku dilebokke teng kuburan, Pak. Niki hak, niki nyata. Lebokke teng kuburan nggih kalih Syekh Abdurrahman punika, begitu ruang wis dadi, anake wong wadok niku dilebokke bleng. Syekh Abdurrahman niku weruh taman swarga, bocah sing dilebokke niku ilang, Pak. Digawa karo malaikat. Syekh Abdurrahman semaput, Pak. Semaput. Sekitar sejam rong jam tangi wadul karo kanca-kancane sing tukang gali kubur. Aku mau tembe iki aku nglebokke mayat, kok iso mayate ilang? Aku weruh istana, aku weruh taman sing urung tau weruh mripatku. Oh, sampean kedan mau ngarang apa taman apa wong jerone luangan, luang landak kok taman apa sampean wis kelebonan jim koyone ya. Semaput piyambake. Semaput tangi diwadulaken orang wong ngandel ngomongi wong edan kabeh jare Pak. Mbon. Let pinten bulan wong wadok sing wau anake mati niku dugi malih teng mriku. Pak Abdurrahman, anak kula sedo malih sing siji. Didelok didamelke luangan nggih, nggih, tak damelke luangan. Mbon, nek cara teng kota niku teng Damaskus, Pak. Njenengan terus Damaskus, Kuron Pangempon lho Damaskus, Pak. Damaskus niku teng Syria nggih. Terus sing anak siji maneh mati dilebokke luang maneh kejadiane padha Pak ilang kabeh Pak. Mayite ilang sing didelok taman surga. Semaput maneh Syekh Abdurrahman moso lho luang landak niku nggih kok moro-moro dadi istana ora ngandel semaput. Ketika tangi ora pan wadul karo wong-wong ora bakal ngandel. Saiki napa alamate wong wadon niku didoyok Pak. Ngendi alamate wong wadon sing duwe anak loro mati kabeh kae? Aku Pak takok jane anak iki sapa gitu kan. Sowan mriko tenggen wong wadok mau kae. Assalamualaikum. Nggih pripun Pak Duraman bayarane kurang apa ora? Ora penting bayaran yo ngoten. Kula mriki badhe tangklet. Sing sedo niku sinten jane? Iku anake nyong kabeh loro. Lah sing pertama sinten, sing kedua sinten? Sing pertama kuwi anak-anakku sik mondok sedo, Pak. Anak sik mondok mati, Pak. Niku langsung mlebu swarga. Nok pengin mlebu swarga tok? Mati. Mati, Pak. Niku nggih, tapi sing nyata mawon nggih, wongku aja ora bunuh diri lho. Mula bunuh diri mati pengen bunuh suaraku ampun katus Jenderal Nurdin Ertop ampun gitu. Terus sing nomor loro sinten, sing nomor loro niku kakangane. Lah kakangane kok sagete sami kali adike. Kakangane niku sing tukang luru kayu, kayune didol ngumbiayai adike. Saiki nyong anake loro mati kabeh, nyong wis ora duwe anak nggih. Lah saiki tak crito giri nyong Bu, anake sampean niku istimewa. Anak sing pertama begitu tak lebokke teng luang anake sampean ilang kula weruh istana kalih Raudhatun Riyadil Jinan. Anak yang kedua juga sama Bu, nggih. Ora cuma santri sing biayai barang Pak. Niku mlebet teng Raudhatun min Riyadil Jinan yang hadir wonten ing mriki sing pinten-pinten rupiah sampun nggih gawe anake mugi-mugi mlebu swarga amin Allahumma amin. Terus napa akhire Syekh Abdurrahman punika umure 46 tahun sowan wonten ing kota Damaskus. Syekh sing duwe pondok Pak kula badhe mondok mriki Pak. Umure pinten? 46 tahun. Padahal wis duwe anak papat Syekh Abdurrahman Al-Hafar niku. Niku mondok Pak. Gudane apa mentiru wong niku nek mati mlebu swarga langsung niku Pak fayu farulahum. Langsung kula matur sih umate Kanjeng Nabi niku wonten sing fayu farulahum. Di ngapura dosane. Wong sing wong tua sing biayai setiap biaya yang masuk niku fayu farulahum. Niku mesti Pak mulane monggo sing ikhlas mondoke anak didongaaken anake. Nggih, difatihai anake. Kita sampun diparingi Fatihah. Syekh Abdurrahman Al-Hafar niku anake akhire kan mondok sedaya apal Quran sedaya. Nek ana karangan kitab
sing buri ini ono Al-Hafar mesti pucuke Abdurrahman Al-Hafar dadi wong alim-alim kabeh mergo napa wasilahe weruh mayat mau kae. Oleh karena itu fayu farulahu meniku penting. Sek napa sih wong jenengan niku urip ras delok maning mati sih panggih. Nggih mboten. Mati niku ora delok umur, nek nikah sih delok umur 20 tekan 40. Nek mati 5 tahun pantes mboten mati. Pantes 10 tahun mati pantes mboten. Pantes 20 tahun ora mati-mati pantes mboten. Pantes mati niku ora jelas. Kadang-kadang sampean disit kulo keri ya. Kadang kulo keri sampean di situ ora mesti kabeh, Pak. Bolak-balik kadang-kadang, Pak. Mati lah sing jelas nek wong sadurunge mati niku monggo nggih. Wong mati niku walian mawon, Pak. Mati niku mulane monggo urip niki nggih takdiri pangeran. Awake dhewe nih mboten ora tahu teng alam arwah kok njaluk dadi wong jlamprang pernah jenengan. Kang Pendi mohon mboten pernah jalu dadi wong jlamprang riyen. Terus kok lahiri tahun niki ora kok milih zaman Kanjeng Nabi mawon nggih. Niku takdir nggih, takdir sing mubrom. Awake dhewe niku ora kena nganyang. Lho wong tuane mawon ora bisa nganyang, Pak. Nggih. Lha nek bisa nganyang yo anake Ganjar apa Jokowi bae kan nggih. Oh anake menteri sih nggih. Ora bisa nganyang wis dadi wong tani yo gelem ra. Ibune ora bisa nganyang, tempate ya ora bisa nganyang. Niku urusane pangeran kabeh. Wong awake dhewe urip niku terpaksa, Pak, nggih. Engko mati nggih terpaksa, Ma, mati. Lah, wis kadung urip awake dhewe niku kadung. Sinten sing ngadungaken Zat Al-Jabbar sing murba meseso, sing awake dhewe niku dipeksa kon urip. Apa dhe mbiyen nyong tak urip beah nang Kota Pekalongan nek kon milih jenengan mesti teng Pekalongan wegah men teng jlamprang teng gunung ora ora weruh trek gendengan sampean ya dongeng nggih niku pun dadi napa jenenge wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kulun fi kitabim mubin semuanya itu wis ana tulisane nanggon kitabe Gusti Gusti Allah. Mulane kadung urip niku terpaksa wonten setunggalipun nadom dipun nadomaken kalih setunggalipun guru kula ngeten. Nadome ngeten, kita dielekaken dumateng Allah, monggo urip niku dimanfaataken. Urip niku mung cuma diwale. Nadome ngeten. Waladat ka ummuka yabna Adam bakian wan nasuhaula kayat haku nasururo sareng yasir lana kullal umuri wa afina min kulliham min awbala aw ani waladat kang nglairake ing panjenengan sapa umuka ibu panjenengan ya bena adamahi anak adam iki anak adam kabeh nggih dilairaken nggih bakian halih nangis sampean sing nglairaken ibu tur dalam keadaan na nangis, biyen lahir nangis mboten jenengan kok. Nangis, nek ora nangis gedhe bisu nggih. Nggih, nek ora nangis gedhe bisu, mulane ana wong lahir kok ora nangis, dhewet sing seru men nangis. Soale kadung meneng bisu nggih. Berarti wong niku lahir dalam keadaan menangis. Wana suhaulaka yadhaku nasururo awake dhewe lahir dalam keadaan menangis wan nasu halih utawi menuso haulaka nang sekitare awake dhewe iku yadhakuna padha guyu sururon tur bunga nggih mboten awake dhewe sing lahir dalam keadaan menangis wong tuwane bapake tangga-tanggane padha seneng mboten seneng sing lahir nangis sing nonton seneng buktine jaman kula jaman simbah-simbah niki mesti padha nek ana wong lahir kan padha ngenai kenci karo liun ta nggih jaman biyen liun karo lengguk ora karo terong ta nggih saiki mboten enten kados sing ngenaine duit abang karo biru ta nggih lahir dalam keadaan menangis wong liya sing nonton dalam keadaan tertawa. Wong urip niku diwalik, Pak. Fajhad li nafsika antakuna idza bakau. Fajhad urip niku diwalik. Maka kadung urip ning donya niku kadung terpaksa. Fi yaumi mautika dohikan masruro. Fajhad li nafsika antakuna fajhad li nafsika antakuna bagian
Fajhat mongko bersungguh-sungguh panjenengan. Wong urip niku terpaksa nggih, bersungguh-sungguh kadung urip linafsika kaduwe awakmu. Nek wis kadung urip mengko nek mati niku berusaha kira-kira niku muratin adam ngoten. Kira-kira awake dhewe niku mati guyu wong liya sing weruh awake dhewe mati dalam keadaan menangis. Berarti urip niku sakete diwalik biyen lahir nangis nek bisa mati guyu. Wong liya biyen ketika awake dhewe lahir dalam keadaan menangis, awake dhewe wong liya padha guyu, besok nek awake dhewe mati bisa wong liya padha nangis si awake dhewe. Nek ana wong jlamprang kok mati wong liya padha guyu kabeh, niku mayit elek apa piye, Pak? Ana wong kampung mati, wong sak kampung padha seneng kabeh krana wong kuwi mati, Pak. Niku wong kampung wong sing mati niku elek apa piye? Elek. Berarti mayit iku kudu diwalek wong urip niku. Biyen lahir nangis, nek bisa awake dhewe guyu, wong liya biyen awake dhewe lahir weruh guyu, nek bisa awake dhewe mati, wong liya padha sedih ketika kita ditinggalkan. Lah carane pripun nggih? Gampang temen kaya kuwi nggih. Carane sing angel niku nggih. Carane pripun men bisane kadang-kadang mbah lebi nggih. Mbah lebi niku dong nyahiti mayit niku, Pak. Mbah lebi niku kadang-kadang ngenai pilihan kok loro, Pak. Loro tur padha iki mayit sadurunge dikubur kan biasanya disaksikaken. Iki mayit sae napa sae ngoten nggih. Cok ro bener, Pak. Sae napa sae ngoten kon milih nek ora sae yo ya sae. Lah jare wong mayit elek pilihane apik kabeh ra. Lah jare wong bawang batin wong sampe sae mati ne timbang urip ngrusui tanggane. Jadi monggo urip niku diwalik mawon Pak nggih, diwalik sing biyen nek lahir gegem, jangan lahir gegem mboten. Gegem nggih. Begitu mati megar mboten. Megar teng Al-Qur'an wonten. Robbi laula akhartani ila ajalin qorib fa asaddaqo. Kok nek wis mati gelo, Pak. Robbi laula akhartani. Ya Allah Robbi doh barang laula akhartani, lamun sampean ngakhirke sedikit kematianku barang 10 atau seperempat jam aku tak urip maning sedelo, engko matine mengko nyong tak sedekah, Pak. Berarti napa wong niku dalam keadaan biyen gegem, Pak. Kadang tekan mati sing gegem baru arep buka niku nek wis mati ngerti ya bondoku tak diwakofke ning pondok kabeh kadung mati anake ora pinter tanggung jawab karo bondone lha niku sing kadang-kadang dadi kelo nggih. Kula ngomong wis 40 menit iki, Pak. Niki dadakan mawon sore-sore dikon Kang Pendi mboten kanca kula moh, Pak nggih. Kula mangkat nggih. Ikalah silaturahim teng mriki mugi-mugi beto berkah manfaat amin Allahumma amin. Silaturahim niku penting, Pak. Nyedulur niku penting. Silaturahim akrab niku penting. Kula kelingan ceritane Nabi silaturahim niku saged ndadekke panjang umur, Pak. Jenengan teng mriki royo-royo saking mriko-mriko kok teng mriki lenggah atus jam kalih welas, insyaallah saya dipun niati silaturahim kalih tilik anak, kalih menyaksikan anak temriki tilik Pak Yai nyuwun berkah Pak Yai, insyaallah kula kelingan ceritane wonten ing setunggalipun kitab niku sing jenenge Nabi Daud, Bu, Pak. Nabi Daud niku duwe kanca akrab, akrabe ora karuan, mukholit nek cara gampange lah. Nabi Daud nek cah pondok mesti duwe kanca sing mukholit men mesti duwe. Wis barangku barangmu padha nek wis meh tamat biasane. Nek si awal-awal si utang ra. Nek wis meh tamat karep muras mrono dinggo wae ora apa-apa. Wis ora tau. Nek wis meh tamat tapi nggih. Nek wis awal-awal tetep utang tulis ya. Nabi Daud niku duwe kanca akrabe ora karuan. Lah begitu duwe kanca akrab Nabi Daud diparani malaikat Jibril, Nabi Daud, kancamu esuk 40 dina maneh mati kae. Waduh, Nabi Daud kaget, mosok kancaku sing akrab kaya kuwi kok mati, Pak. Pripun niku? Sampean-sampe akan karo kancamu kae tolong jarene malaikat Jibril. Kancane diundang, Kang, aku dikai kabar karo malaikat Jibril sampean 40 dina maneh mati. Apa nggih? Nggih. Wis, yus berarti ngene aku tak pertemuan karo sampean, iki aku tak bali kole tak ngibadah sak geleme nang omah ning masjid arep itikaf poso sedekah mun.
Akhirnya benar. Satu hari, dua hari, sampai hari ke-39 piyambak ini ku damel panganan sing paling enak kesukaan Nabi Dawud. Esok nyong pan mati, kira-kira dino sing telung nomor 39 nyong pan soan karo Nabi Dawud, arep tak paringke panganan itu mateng Nabi Dawud sebagai kenangan indah yang terakhir, kata nggih, duwe kanca. Esok nyong pan mati, Pak. Matine genange esok cem. Nggih. Nyong gawe masak panganan sing paling enak arep tak serahke dumateng Nabi Yuna Dawud alaihi salam. Bon. Cara mono Nabi Dawud wong kalongan wong jlamprang koncone. Saking jlamprang beto panganan Nabi Dawud bari teng kalongan. Teng subah, Pak. Mandek teng mriko istirahat nyatane numpak jaran cuman biyen nggih teng subah niku ono fakir miskin 72 jam telung dino telung wengi urung madang, Pak. Padahal posisi ini dhewe nggawa panganan. Saiki tak tangkot karo wong mriki, jejal nek kaya ngono sampean arep sida monggo Nabi Dawud apa ndahaken fakir miskin. Ora wis pertanyaane beda, sampean arep kondangan Mengkalongan, arep kondangan iki Bu nggih, nggawa beras 5 kilo, kuwi nang bawang ana fakir miskin njaluk berase sampean kira-kira paringke mboten? Ora bakal, lho. Wong era ora kira-kira ora niku bingung dek telung dino ora mangan sepadahal dek terakhir arep sowan dumateng Nabi Dawud. Akhirnya dipikir-pikir wong nyong ora janjian kabeh Nabi Dawud teka nyong arep hadiah karo Nabi Dawud tak paringke fakir miskin tak tungguni nganti entek panganane. Begitu dek tekan Nabi Dawud saurunge tekan malaikat Jibril wis tekan mriku, Pak. Ngabarke nek kancamu ora sida mati ngesuk, matine 40 tahun maneh. Seneng mboten, Pak? Heh, niku. Dadi sampean nek arep mati, brukke duwite ning pondok, Pak, nggih. Nggo nyangoni anak utawa jenengan saling silaturahim. Mbuh-mbuh sing mandi mboten kertos apa silaturahime napa sedekah. Sing jelas perkara kalih niku saged berkahi dumateng umur kita. Mugi-mugi sing hadir wonten ing mriki dipun panjenengaken umure, dipun paringi berkah umure. Amin Allahumma amin. Walau mati niku diwalik, Pak nggih. Sing terakhir kula badhe matur dadi sak jam mawon, Pak nggih, 45 menit iki, Pak nggih. Ngeten. Carane pripun ketika kita niku mati dalam keadaan tersenyum ya. Terus kemudian wong liya padha nangis, ora ana liya, siji bondo akeh sedakoe, loro sampean ngilmune dimanfaatake, nomor telu anake. Mesti niku telung perkara niku mesti ya. Salah siji kaya wong sugih, kaya musolane dibangun kira karo wong kuwi, kok wong kuwi mati, wong liya padha rembes. Kae sing mati sing tukang mulang anak inyong nang madrasah, sing tukang mulang anak inyong nang TPQ, jelas nek mati mesti wong padha rembes, Pak. Nggih, mboten. Niku. Kae sing mati kok anake wis padha mondok kabeh perjuangane karo keluarga temenanan, huli minterke anak saiki anake wis dadi kiai temenanan, wis dadi ustaz temenanan, wis nyebarke ilmu teng masyarakat. Wis nasrul ilmi, insya Allah mati nggih sae siji bondo, loro anak, telu ilmu. Sakliyane niku mboten enten. Mulane teng pondok niki anake monggo sungguh beruntung wong-wong sing mondokke anak teng pondok pesantren. Oleh mulane itu siji niku. Nomor pertama himayatuddin. Sakete mati dalam keadaan tersenyum himayatuddin. Napa himayatuddin niku? Ngrekso nilai-nilai agomo. Nomor loro napa? Himayatul insan. Ora cukup agomo tok sing direksa, ada ngrekso nilai-nilai kemanusiaan. Nomor telu himayatut ta'addudiyah. Nomor telu napa? Ngrekso nilai-nilai perbedaan. Sing pertama. Himayatuddin iki tak ngomong serius, Pak nggih. Himayatuddin men bisane mati guyu niku siji himayatuddin ngrekso agomo. Nek agomo niku direksa insyaallah mati ni sae. Agomo niku sing paling dhuwur nggih sembayang, Pak. Sak dhuwure sembayang yo ilmu berarti nggih. Sak dhuwure sembayang yo ilmu, soalnya salat tanpa ilmu sak mboten salate
amaluhu martudatun la latuk balu. Bali ini mengpondok malih ya. Himayatuddin niku sholat jenazah. Kalau saya as-sholatu imaduddin, sholat niku tiang agama. Nek wong wadon kan tiang negara nggih. An-nisa'u imadul balad. Nek sholat kan tiang agama. Nek wong wadon tiang negara. Nek wong wadon ora pinter ngopeni anak nggih, 20 taun maneh negarane ambruk, Pak. Jadi negara arep apik apa ora niku terserah wong wadon. Nek wong wadon kok ora pinter ngurusi anak, bet negarane 20 taun maning ancur soalnya anak sing dingu, anak sing diupakara niku ora dipondhokke, akhire 20 taun maning negara ancur mulane an-nisa'u imadul balad. Wanita punika tiang negara. Lah nek wong lanang niku tiang jaler. Wis sampean ngantuk soalnya. Mun himayatuddin. Himayatuddin niku nggih salat niku, Pak. Salat niku sampean kadang-kadang salate sampean nggih kudune dimaknani mulai sakniki. Salat niku ampun syariate tok ajare bujur aja mung ngaji syariat bloko gur pinter nulis dongeng lan maca nembe murine bakal sengsara. Ini jare Gus Dur, mulane nek insyaallah cah pondok salate ora mung syariat tok. Dene wong kampung sembayange Allahu Akbar. Aduh kaya kaudian pameane gulung tak dintasi. Ya ndra, nek cah pondok insyaallah mboten takbire dimaknani nggih. Torekoe onten nggih. Torekoh. Terus salate Fatihah nggih diangen-angen maknane terus tahiyate nggih diangen-angen maknane. Wong salat niku muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Muftatamatun bilafdi Allah wa muhtatamatun bilafdi Allah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Ning jerone ya Allah kabeh. Sampe dongeng Fatihah ya isine Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti Allah. Ar-Rahman Ar-Rabbil Alamin Gusti Allah. Ar-Rahman Gusti Allah. Ar-Rahim Gusti Allah. Malik Yaumiddin nggih Gusti Allah. Iyyaka ing panjenengan nggih Gusti Allah. Wa iyyaka lan ing panjenengan nak butuh nggih Gusti Gusti Allah. Nasta'in nggih Gusti Allah. Ihdinas siratal mustaqim sing dalui pituduh nggih Gusti. Gusti Allah sembayang niku sini Gusti Allah. As-shalatu li dzikri. Mung kadang bae sampean sembayang tapi atine kelalen. Lah mulane monggo sembayang niku ditemen-temenaken kira-kira atine niku hadir wonten ing salat niku jenenge thariqah. Kira mengko nek hakikat wis manceleng ora karuan di ibaratnya sahabat Ali niku salate wis hakikat, Pak. Sahabat Ali didiris mohon mboten loro niku salate wong sing hakikat nek awake dhewe paling isih syariat punjul sithik bisa ngenangan kadang kelalen malih nggih kadang kelalen malih dong tahiyat kadang kelingan ku arep kumpul nang para paten kaya pan layit ra wong wadon mestine kathah nggih arep kumpul kondangan Allahu Akbar wis ditani kancane kondangan ngoten nggih niku salat. Nah salat niku lek diluru filosofine, Pak. Filosofi salat wonten ing setunggalipun tafsir dipun ngendikaken salat niku nggih nek dimaknani secara filosofi, secara istilahan, secara etimologi, terminologi niku wonten maknane ora sembarangan, Pak. Gusti Allah nggawe salat niku. Salat niku isine kan ngadeg, ruku kalih sujud. Ngadeg, ruku kalih sujud. Ngadeg niku dipun ngendikaken wonten ing setunggalipun tafsir, idza qoma ahadukum bi salat, ketika sampean ngadeg nanggon salat, fal aklu mongko utawi akal iku a'la minal qalbi, akale nang dhuwur, atine nang ngisor. Nggih mboten, Pak. Nek sembayang sampean akale nang dhuwur apa nang ngisor, Pak? Nang dhuwur nggih, atine nang ngisor. Salat lagi ngadeg niku akal teng dhuwur, atine nang ngisor. Wa idza raka'a ahadukum bi salat, ketika sampean ruku nggih atau 90 derajat nek ruku nggih, nek ngadeg kan 180 derajat. Nek ruku berarti 90 derajat. Fal aklu sawiyun bil qalbi, akal niku sejajar kalih ati. Mun wa idza sajada ahadukum bi salat, ketika sampean lagi sujud, maka atine sing nang dhuwur garek akale sing nang ngisor.
filosofi ini ngeten. Nek umure wong niku cara Kanjeng Nabi umure 20 tahun paling tua, Pak. Nek bar 20 tahun umur bati nggih, Pak nggih. Nek Mbah Yai niku kira-kira wis bati ngeten, Mbah. Wis bati, Mbah nggih. Wis 20 punjul. Kira-kira nek 20 tahun niku tak bagi telu pun. 1 tekan 0 tekan 20, 20 tekan 40, 40 tekan 20. Nek wong salat isik ngadeg, tak umpamake wong umur jebrol tekan umur 20 tahun. Berarti sampean-sampean sing dadi santri sing nom-nom iki ibarate salat isik ngadeg. Napa kok ngadeg? Akale isik tajam, Mbak. Akalnya isik tajam. Begitu ngrungu pelajaran langsung mlebu. Tapi atine gurung patiyo duwe, tanggone mati wegah layat, tanggone loro kadang-kadang wegah ora mikir. Mulane ana bocah nom kok nganti kenal pote dicopot nger. Ya memper wong atine sik nangisor, tapi akale nang ndur. Jajal simbah iki kenal pote dicopot nger, simbah edan, ya. Ya mboten. Benten soale perasaannya belum tertata, sing isih tertata akale. Begitu ngrungu langsung nyantel bocah nom-nom iki. Ngrungu langsung nyantel. Lha wong tuwa-tuwa umur 20 tahun pengajian nih, nek wong umur 20 tahun, Pak, 50 tahun, nek ana pengajian ning kampung tekone paling gasik mesti nggih. Paling gasik nggih. Tapi begitu ngrungokaken pengajian bari takoke putune, "Mbah, pengajiane mau sing ngaji sapa?" "Ah, mbruh kae." "Lah, isine apa, Mbah?" "Lah, mbruh lucu tok." "Lah, isine apa, mbruh ora?" Tapi nek kon mangkat pengajian gasik ga? Gasikan lah monggo para santri ini, pumpung urung umur 20 tahun monggo, hadis Quran Alfiyah, Ihya Ulumuddin dipelajari, mengko wis kelalen kebampetan butuh, kira, bon, nek umur 20 tahun kliwat, insya Allah isih sae, isih ruku niku mung wong niku wis kebelet nopo, wis kebelet butuh, 20 tekan 40 akal karo ati sejajar nopo, ana tanggane mati yo tetep milu layat, 20 tekan 40 wayahe duwe bojo, nggih mboten, 20 tekan 40 wayahe duwe omah, 20 tekan 40 wayahe duwe anak. Wong wadon nek 40 munggah duwe anak melas anake. Wong wis mati anake 7 taun. Nah, kapan arep mondhoaken nggih jenengan iki. Dadi umur produktif niku 20 sampai 40 tahun mulane ruku atine yo sejajar karo akale. Akale yo kudune urip nggo nyambut gawe, atine yo tetep duwe perasaan, wayahe duwe bojo, duwe perasaan. Oh, bojoke wong liya. Penganggone ya beda, lanang karo wadon beda, nyong wong lanang kobiyae siji, wong wadon kudunge pinten. Wong lanang klambi sing dinggo kawet isuk nyong iki, bapak endi paling nyuwat putih. Nek wong wadon isuk-isuk ya arep pasar, salen mboten? Salen beli pasar tahlil keliling salen mboten? Salen engko bengi arep tilikan wong loro salen mboten? Salen salen ping 5 wadon ra kudunge nggih pirang-pirang nek wong lanang kok biasa siji tok ra pengajian gitu sembayang dengaken nang gerdu pito nggon pito posisi gitu nek wong wadon mboten kadang-kadang arep kondangan mau ndelok pekoco ping bola-bali wis pantes pagurung copot maneh ganti maneh ra bedan ngarep kae tak darah bakale kae loro wis kae. Beda mboten wong lanang karo wong wadon. Wong lanang kuwi Adam, si Nabi Adam. Lah wong wadon Siti Hawa. Mangap mboten, mangap jejal pe sampean nyong ora ben arep bunyi. Jejal pe sampean wong wadon esuk dicek mung pasar bawang. Dolan pasar bawang. Ora mebel apik, mesti wong wadon mesti mung, "Pak, Kak, mebel apik temen, Pak." Oh, ngoten kuwi. Lah wong lanang kan apa yo kok pengin, Pak. Wong lanang ora duwe duit gengsi, yo ora seneng modele, padahal ora duwe duit. Nek wong wadon, wong lanang tapi nek wong wadon bareng ucap rampung bar, Pak, kelalen. Tapi wong lanang ora. Aduh, monyong ngucap karo sing wadon kok gurung bisa membahagiakan wong wadon. Akhire mikir loro suwe-suwe mati. Sampeyan sing ngomong. Mulane akeh dudu apa akeh rondo, Pak? Akeh rondo nggih. Lho soalnya wong wadone kadang-kadang nganu njaluk omah sing minimalis barang niku ora. Lho omah apik temen, Pak, minimalis.
nyong ora seneng longko tukang sing nganggur, padahal tukang pirang-pirang rasane ora duwe duit, mikir-mikir sisi loro mati bae. Niku dadi rukuk niku umur produktif. Akal niku bisa menurun gara-gara kebutuhan ati, mikir wong wadon, mikir tetangga, mikir nyumbang, mikir itu, mikir dan lain sebagainya. Perasaan masuk. Nah, begitu wong wis umur 40, idza ata alaihi arbauna sanah. Tengah hadis wonten sing nggih, ketika seseorang sudah dijumpai umur 40 tahun, kok dhe'e tidak bisa mengalahkan elek apike, ora iso ngalahke eleke, faliyata jahas mak'adahu finnar. Persiapan dia mlebu neraka nek 40 munggah kok ora tahu gawe sing apik. Padahal wong 40 munggah niku wayahe duwe anak di pondok, di pondoke. Lah mulane monggo nggih, salat niku filosofi. Kadang-kadang uteke wis ora pati jalan, tapi atine jalan, anake teng mriko dipatehai. Cukup nggih dipatehai. Kula niku dijajahi kalih sinten Mbah Yai niku, sing penting difatihai, awake dhewe difatihai, anake yo difatihai. Wong awake dhewe niku duwe Fatihah niku alhamdulillah, Pak. Nabi-nabi liyan niku padha iri. Nabi Muhammad niku diberi oleh Allah satu surat sebagai kado terindah yang dimasukkan dalam rangkaian salat terus digunakake apa bae oleh niku surat Al-Fatihah. Liyane ora ana sing padha karo Al-Fatihah. Al-Fatihah niku bahkan iku dikhususkan nggo Kanjeng Nabi kon nggo ndonga. Wong ayate Gusti Allah, kok Gusti Allah ning ngomong iyyaka ing panjenengan ora mungkin, nggih. Ya coba dibuka ning tafsir Al-Qurtubi utawa tafsir As-Sawi utawa tafsir napa kathah nggih. Niku mesti sing jenenge Fatihah niku sing kon matur Kanjeng Nabi, nggih. Sing kon matur Kanjeng Nabi, mosok Gusti Allah matur iyyaka ing kepadamu Muhammad. Nah, butuhan buatan mungkin kan? Kanjeng Nabi maturo Fatihah. Hei, makhluk-makhluku, podo maturo Fatihah. Walaupun niku kalame Gusti Allah, Fatihah niku. Jadi Fatihah niku alama kuriat, gudungake saged, nggih. Ora sah doa-doa donga niku. Fatihah niku donga cukup singkat, ihdinas siratal mustaqim. Fatihah niku multifungsi, ana wong mati diwasake Fatihah, mugi-mugi dosane dipun paringi pangapunten, amale dipun tampi Al-Fatihah. Ana wong lahir mugi-mugi dadi anak sing soleh, manfaat donya akhirat Al-Fatihah. Ulang tahun Fatihah, pembukaan Fatihah. Tumun sampean ana wong mantu mugi-mugi sakinah, mawaddah warahmah Al-Baqarah. Apal be ora lah nggih. Nek Fatihah niku multifungsi, mulane monggo anake dongake Fatihah. Ihdinash shiratal mustaqim. Mun dongane niku tok. Pertama nyebut Gusti Allah ping pirang-pirang, tapi sing dadi intine niku ihdinash shiratal mustaqim. Tunjukkanlah kami ke jalan sing bener pokoke. Dadi anak sing bener, engko duwe bojo-bojo sing bener, duwe masyarakat sing bener, engko mati dadi mati sing bener. Soale pinter niku ora kelakuan bener. Sing paling penting dari Gusti Allah duwe anak sing bener. Nek awake dhewe bener tambahi pinter. Pinter niku nomor loro. Sing penting bener. Nek sampean aja nganti ndonga kok pinter tok, Pak. Nek ndonga pinter tok bahaya. Kae sing kecekel KPK nang Jakarta kae sing nganggo klambi oren, kae pinter apa goblok, Pak? Pinter tapi mboten bener, nggih. Monggo Fatihah. Anak siji ya Fatihah pisan, anake pitu ya anak Fatihah ping pitu. Wa ila ruhi wa jasadi fulan bin fulan, fulan binti ya kena, fulan ibni ya kena Al-Fatihah. Mun niku diparingi. Niku filosofi salat. Yang kedua himayatul insan. Sembayang, poso, zakat, haji. Niku beneran tahun wingi sarang haji kali Pak Pendi. Kepanggih teng Mekah, jejer kamar, biyen mondoki bareng kakak kelas. Lagi kaji nih barang dipertemukan kalau Gusti Allah mana diundang beriki kalau kau nolak kau beten sopan lagi ya. Sing kedua himayatul insan. Nopo himayatul insan? Orang cukup awake dhewe ngibadah karo Gusti Allah, akhlake dijogo, himayatul insan, ngrekso nilai-nilai kemanusiaan sing paling penting. Karo Gusti Allah tok mboten cukup.
Karo Gusti Allah bener, karo Gusti Allah nyembahi api, tapi kudu diimbangi hablu minannas himayatul insan, ngerekso nilai-nilai kemanusiaan. Soalnya wonten zaman Kanjeng Nabi, wonten wong wadon mati badhe teng kuburan lewat jare Kanjeng Nabi wajabat annar. Wong kuwi bakal mlebu neraka. Jare Kanjeng Nabi, sahabat melongo, Pak. Loh, kok mlebu neraka Kanjeng Nabi? Wong piyambake poso Senin Kemise, kendel sembayang ora tau telat. Kendel tapi karo tanggane jengkeli, ya. Berarti nopo? Akhlak niku melebihi ibadah. Monggo akhlake dumateng tanggane di dijogo. Akhlake dumateng tiang sepah dijogo. Mulane tiang sepah dadi sah sing soleh. Niku wong sing damai, membawa kedamaian. Putra putri sing pun tamat niki didongaaken mugi-mugi dados putra putri ingkang soleh lan ugi solihah. Soleh niku damai. Ketika dimasukkan ke kampung diterima dengan baik niku jenenge soleh. Soale bahasa Arab niku multi tafsir, Pak. Contoh sing jenenge kalimat api niku nek Indonesia ya bagus, api to. Nek bahasa Arab kata khairun artine napa nang? Sae, hasanun artine napa? Sae. Terus toyibun, sae. Solihun, sae. Birun, sae. Sae kabeh, tapi penempatan kalimat yang berbeda akan memunculkan makna yang berbeda. Mengapa sampean nek karo wong tuwa kudune birun? Padha karo kaji. Ya haji kan birun mabrurun. Nek birun mabrurun niku sae ma'at taat. Jadi haji sing mabrur berarti sae khairun ma'at taat. Ai huwa mabrurun, ai birun. Nek birun niku sae tapi burine dikoyite ma'at taat. Nek karo wong tuwa api ora sekedar api, tongkon taat. Yo ngono api karo wong tuwa cok ana dhuwit tapi ora tau taat. Salah nggih. Mulane haji sing mabrur laisa jazaa'un lil jannah bali dadi haji mabrur. Mabrur niku napa? Tambah api, tambah taate dumateng Gusti Gusti Allah. Haji sing mabrur niku jenenge. Lah nek thayyibun niku urusane panganan, halal, swara, nggih. Niku thayyib. Lah nek sholihun ai huwa maslahatun. Artine napa? Orang yang mencintai kedamaian. Berarti sudah santri sing bali ning masyarakat niku harus cinta damai, sing elek, sing apik, sing abang, sing ijo disambangi kabeh, diwulang kabeh, aja pelah-peleh, ngoten. Nek cara sulhun niku budu solahiha tengen fathul muin, buah sing wis jelas-jelas dipangan kena. Solah niku apik, dipangan ora magol. Nek mondok ora tamat, nggih arep mulang ya isih kurang, ra arep apa? Jadi bocah mondok sing ora tamat niku cara buah mono magol, Pak nggih. Arep digodhog ya ora enak, arep dipangan menteh ya ora enak ta niku cara cecek mono apa kesak sak isore gori niku angel kabeh nggih. Mulane dipondok niku ditamatke. Dadi men betul-betul mateng dipangan enak siap saji di masyarakat ngeten nggih. Himayatul insan niku penting. Soale sampeyan kok kemudian mulang wong siji ning kampung niku nggih sampean ora bakal ganjarane niku. Kok sing diwulang sampean mulang maneh niku dadi jariyah sing sae. Lah mugi-mugi kanthi pertemuan sak jam punjul nggih. Mugi-mugi dadosno silaturahim kawula ki panjenengan sedaya wonten pondok pesantren Dhatrul Tati niki beto berkah manfaat fitni wa dunia wal akhirah. Lan mugi-mugi putra putri panjenengan ingkang wau dipun wisuda dados putra putri ingkang soleh solehah, ingkang sae, ingkang saged berbakti dumateng nusa bangsa lan agama, mboten kalen kalih tiyang sepahipun lan mboten kalen kalih kiyainipun murabbi ruhina. Kiyai niku murabbi ruhina. Kula ngeten, Pak. Terakhir nggih. Sedekah kula mbahas sedekah kula pernah maos tenggen tafsir iku sedekah niku sedekah jenengan nggih nek kalih tiyang biasa sedekah kalih kula misalnya kula duwe dhuwit nggih jenengan sedekah kalih kula percuma apa paling asru amsalih tok nggih jenengan sedekah karo wong sing duwe dhuwit nang omah niku diganjar 10 kali lipat niku sedekah 10 kali lipat wonten malih sedekah sing diganjar 70 kali lipat kalih sinten kalih wong sing butuhke
lan wong sing wuto. Wes jenengan nek pengin rezekine akeh, nek ana nang kampung wong picek ora duwe paringi mawon, Pak. Pun paringi mawon. Engko 70 kali lipat bakal dibalas karo Gusti Allah. Mesti niku, Pak. Onten malih sedekah sing dibangun karo Gusti Allah 700 kali lipat. Kali sinten? Kali tiang sepah sampean, nggih. Dibales kali Gusti Allah. Lah sampean nek menyakiti wong tuwa iki bakal dibales kali Gusti Allah. Ngene sedekah wong tuwa dibales kali. Sing luwih gedhe maneh 7000 kali lipat sampean sedekah kali murabbi ruhina. Murabbi ruhina niku sing urip-urip ruwe awake dhewe. Sampean loro ilmu sekondi, sampean bali ning omah kok sukses kudu kalingan pondok mriki. Kudu, nggih. Harus. Soale napa? Ganjarane 7000 kali lipat. Ngungkuli karo wong tuwa, ilmu sing bakal mlebokke, ilmu sing dadekake awake dhewe akhlak, ilmu sing dadekake wasilah awake dhewe berkah, ilmu sing dadekake awake dhewe mlebu ing swarga, ngeten nggih. Semanten kirang langwi punyuwun pangapunten ingkang kathah, mangke sing donga sing sepah mawon nggih. Semanten mbok pilih wonten kekiranganipun kirang tata trap sila anggen kawula matur kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila qomit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.